Salah sijine mbok ndewor nang Jember dipedhek mateni awake dhewe barek nyuduk weteng ing kae Lading Pawon sore wingi. Mayite korban lagi ditemokno dulure pas ape mampir nang omahe korban. Yo ngene iki video amatir pas Fani 24 tahun warga perumahan karyawan Afdeling Dampar PTPN Rolas Desa Kawangrejo, Kecamatan Mumbulsari Jember ditemokno mate ambek ana Lading Pawon sing mancep barek jibrat gete. Polisi sing entuk repotan keluarga korban langsung nglakono olah TKP nang omahe korban. Sauntara warga ketok ngrumbul kepengin delok teko cidak perkara pedhekan Rajapati iku. Sakmarine nglakono olah TKP, polisi langsung nggawa mayite Fani nang Rumah Sakit Dr. Subandi Jember gawe diotopsi. Jare anang tongone korban sakbendinane Fani pancen wonge nutup awake, tapi asline wonge apik ambek tangga-tanggane. Saksi ero kedadian iki sakmarine ana bengokan teko adik korban sing ketepaan mampir nang omahe korban. Pas teko omahe korban, adike ero Fani wis gak duwe nyawa nang kamare. Sampai saiki korban sik diotopsi nang kamar mayat Dr. Subandi.